Mah yo ngono Mas. Apa? Ora beda karo mumet karo flu. Apa? Parasetamol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan ngono Mas. Ora Apa? beda karo Parasetamol. basah basah basah. Hidup penuh liku-liku, ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasakannya. Iki lho wis bareng iso ngene. Lah saking semangate. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah bejudus tekan kono. Suwunane panitia Heeh. sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kayak dompeng. Ya, Wingi wis diesel, saiki yo genset. ganti. Masa yo sinden mulah malih. Sinden wanita rai mercon gini kok. Berarti ambiar kabeh. Iki dudu Iya. Tak uluk salam sih. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya. Dadi sing metu Langsung mbok jujuk kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, sami sehat, Jeng? Sehat, ora sehat ramu kene kok kene. Aku ki takon nyapa kok semalam mbok Lho wis kabeh sehat kaya ngene kok diparingi sehat kabeh. Muga-muga luwih sehat neh. Ya ngono to, Lah Bro. iya, lah iki kan mergo usum-usume iki kan musime iki ganti-ganti. Lah piye to lah iki ning mburi iki Apa? sinden piro ae sing mau? Sing Di- apa? Nganu. Masuk mentrek. Masuk angin kabeh iki lho. Oh, masuk angin. Masuk angin. Lho kok ya masuk angin. Lho lah piye to Mas? Mau kan saka anu relawan tim kesehatan langsung meriksa. Lho, Aku kan yo ngewangi. Wah. Awakku yo ngewangi tim Lho lho kesehatan. piye to? Aku ngene-ngene iki yo duwe ilmu medis to Mas. Lho. Iso nambani Berarti lak pomane mumeti apa? Pilih. Lah yo gampang. Lah nek mumet ngono kuwi Ah. yo gampang to obate Apa? parasetamol. Ngomong iso. flu. Flu yo ngono. Ah. Ora beda karo mumet. Ah. Parasetamol. Mah. Mah yo ngono Mas. Apa? Ora beda karo mumet karo flu. Apa? Parasetamol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan yo Anyang-anyangan. ngono Mas. Ora Apa? beda karo Parasetamol. Masaku. Obat apa parasetamol. nek pengobatan iku ora kanggo kaya pil karo pijet Mas. Apa kuwi? Lho. Dengan cara dipijet. Umpama lorone apa? Ngelu. Langsung dicekel sirahe kene. Tes. Dipijet nit didilat lep mari. Masa? Ilmu medis aku nganggo pijet. Umpamane tangane iki kesleo. Tangan keseleo yo gampang. Tangan dicekel tek dipijet nit didilat lep mari. Kesleo. Mari tenan. Masuk angin. Masuk angin yo ngono Mas weteng didemok tek dipijet nit didilat lep mari. Pilek umbelen. Pilek ya ngono Mas. Irung dicekel tek dipijet nit terus didilat lep mari. Anyang-anyangan. Bapak nih. Anyang-anyangan Ya. sing loro apane? Ya sing loro ya ngono arek kok Mas aku. Yo kan trak-trik to. Heeh to. Nek khusus penyakit anyang-anyangan aku urung sinau. Ngopo? Ning nek hernia Hernia. takon aku. Carane piye, Mbak? Carane gampang. Heeh, kono. Mung diolesi minyak klopo, ping 3 isuk awan bengi diolesi minyak klopo. Mari ya. Mari kuwi. Gilap Mas. Jare pengobatan. Lah sing ngomong mari lho sapa? Lah awakmu jare Mas aku nek ngerti. Pak Sugiri. Matur nuwun anu Mbak Lurah, Pak Sugiri. Lho matur nuwun wis dikai. Urung. Lah kok matur nuwun? Ya maksudnya iki awake dhewe diundang rene. Oh. Iki job sawi lho. Masa Pak Giri utusan Mbak Nia iki oleh ngejob ki tahun 1945. Lahirmu lo tahun Lahirmu kapan? kapan ngawur ruas aku. ning luar biasa tenan Mas. Ya. Awake dhewe wis iso sowan karo warga masyarakat Mlinjeng. Mlinjeng. Hebat tenan. Bojonegoro lho iki. Wah, Bojonegoro iki acara bengi iki ning kene iki. Bojonegoro daerah Sumberjo Pasar muacet tenan. Perkara acara iki. Mergo acara ning kene rame ning kono macet. Sepur iki lho Mas.
nyabrang mau wajit. Lah kowe ra ro lho iki Bojonegoro ora wilayahku. Kok iso wilayahmu Kali Tudi. Kali tidu. Oh iya Kali Tidu atau Kali Tudi. kali tidu kalau tudi. Kuwi golong aku dulurku akeh ning kono. Akeh ning kono. Oke. Lah aku ning kono enek. Ngendi kono? Kali Nyapot kok Kali Sari ngono. Kali Sari. Pak Iya apal lho. Ya apal wong Pak Sugiri dhisik sering rono kok. Iki lho apa kok ngawur Mas. Lah mbak lu ora tau rono ke Solo. Apa iki? Lah nyapa lho Pak Sugiri ngono. Sering niliki aku. Lah awakmu nyapa? Sosialisasi aku kan dhisik bakul to. Bakul apa kowe? Bakul kroto. Pakane apa, Nduk? Pakan manuk. Manuke Pak Sugiri. Manuk apa? Manuk ocehan. Oh, manuk Kowe ocehan. pikiranmu ki negatif. Aku durung tak saponi lho dadi negatif. Lah iya to, makan oleh sono minyak klopo lho. Kowe gila tok. Maju. Ya Mas. Nembang. Iki acarane Nusantara. Ya Mas. Peringatan HUT RI yang ke-80 tahun. Bener. Dengan temanya ngerti apa ora iki? Apa? Ulang tahun Apa ndak? temane? Bersatu berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. maju. Ya bener. Mulane ayo to, awake dhewe bareng-bareng mendukung program-programe Mbah Lurah. Mbah Lurah. Ben desa mlinjeng kini saya Maju, rukun, saya maju, rukun. sukses. Amin. Ngono ya. Iya Mas. Awakmu yo ngerti. Ngerti, no. Paham Carane berarti. desa ben maju piye? Yo anu to Mas ditarik to Mas, maju. Ditarik karo tampar sithik-sithik, suwe-suwe maju. Program dari desa didukung oleh seluruh ngono lho, masyarakat. carane. Ngono. Nyapa kok iso ditarik bareng? Apa meneh enek anggere enek tontonan ngene iki. Ngene iki kan yo memberikan kesempatan kepada umekem sing UMKM. Umekem. UMKM nyapa kok umekem? Lah iki macane umekem. Tulisane UMKM. Iya. Macane Umek. Masuk. Nusantara lagune aja nganti gak Nusantara lho. Oke, Acarane oke. Agustusan ki Mas. Siap, siap, Mas. Mulai sampai raro Nusantara harus nani karo panitia Masamu. No. Panitia Pak Rukin iki kancaku dhewe Mas. Lah, iya, Dadi apa sing mbok sampekno kuwi kudune ya sesuai karo temane bengi iki. Masyarakat ya gampang lay nampa. Penting temane opo ki gawe dhewe kan kudu kenal lho bapak pesane. Iya ya. Kan yo iki sing nonton akeh to, gak pemuda-pemuda tok sing sepuh-sepuh iku yo menantikan karo kehadiran. Komplit to Mas ya. Ya komplit ibu-ibu barang kabeh perasaan kok kabeh kene-kene kabeh kok boleh delok ngono kuwi to Mas. Kabeh-kabeh kene kene Mas. Di syuting dileboni ning YouTube iku sing nonton ora wong kene tok, dadi wong luar daerah, wong luar negeri yo nonton kabeh. Prinapel. Pasar Sumberjo iku pindah rene to saya. Nyapa to? Lah kok omong ae. Lah piye karepmu? Lah jare kok nembang. Oh, awakmu arep nembang. Nyanyi. Halo. Iya iya iya. Wah, Ojo nesu to. Hah? Ngono nesu. Rasa cedak aku. Ganggu kowe. Ngene iki arep nembang lah yo isin karo Pak Giri aku. Iya iya iya. Masalahe awakmu lho, Kak. Awakmu letem. Lah awakmu dhewe. Kancane meneng ae kowe ngomong ae kowe. Wis arek ngomong iku awakmu sik kuwi lho. Lah awakmu kene arep nembang iso. Iya. Piye to, Mbak? Piye? Maksudnya biar kan Kowe iki wong Jawa lho, Mas. Jawa. Sampean wong Jawa. Jawa. Adat ketimuran dijaga. Sopan santun kuwi agemaning Bangsa sopan santun agemaning bangsa. Kok arep enek wong nyanyi iki mbok sing sopan. Siap. Nuwun sewu. Monggo. Sopan santun agemane Bangsa. ana caraka. Padha jayanya. Moga botong tak kepruk kowe bongko minggat to. Dari kon sing Dijare sopan. sopan. Heh, Mit nun sewu. Nuwun sewu. Nuwun. Kok nyapa kowe ketone aku. lah ping ngono aku ya melu. Jare kon sing sopan. Nadane Mas, minor. Minor Mas. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku, engko paiman iki engko selak nesu. Lah jare minor. Nek ra kuat nyapa budal barang iki. Gak. Wong kok iso. Genduk denok santri lulusan pondok. Nyapa? Pilo? Nyapa? Entek pelurune entek. Entek pelurune rene. Rene rasa mbok adepne aku. Oh, iki mainan. Mainan. Ora mungkin ana pelurune ya mung bongko tok ta, Pak. Ora kena.
jaranan moto beling rene yo tak tempiling Buksa Setur Jaranan moto beling rene yo aku kebelet mis. Ya. Tak pernah Wih, apa nyanyi apa? Apa nyanyi apa ora? nyanyi lho. Urung ta. Yanto ganteng dhewe Yanto Yanto ganteng tenan. Ganteng tenan Yanto. Ganteng dhewe. Ireng dhewe. Sing ireng wae sapa? Gandul dhewe. Gandul apa ning Anune Anu sapa, Dik? Pak Giri. Yanto. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai Harimau Malaya. Iki lagu apa? Yes bene manuto aku. Tak pernah jujur hati otaknya bersemai Harimau Malaya. Berpantapin Tralalelo tung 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 sahur. berpantapin tralalelo Tung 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 sahur. Dina Minggu sing tak tunggu aku ngajak ning Tawang Mangu Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Balerina cappuccina. iki nek tak terus nih kupingku iso bosok lah ki senggak yo senggak ning kebateren kok Oh, berarti sing halus. halus ae jeng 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 jeng. Tung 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 sahur. Tung tung sahur. kita idoni lho Lah piye jare sing kalem lho lah kalem nyapa kok iso pas ning kuping kaya aku apa piye Lah kok nek kurang krungu Iya, betul. minor Jalane minor cah. Ojo menyak. Pinter cah. penonton aku mohon maaf Nyapun suaraku agak serak-serak basah Oh iya kan ngapunten nggih Oh iya Mas ayo Wes ben gak tak serak. Nyanyi yuk serak barang nyanyi ngeyel ya kowe. Yo gak apa-apa penonton aku mohon maaf suaraku Isih agak serak-serak basah ngomong kowe lah serak. langsung ngomong karo penonton karena aku baru putus cinta suaraku agak serak-serak Serak. Serak masalahnya. Mas Nyapa? aku tak nyanyi Serak. nyapa aku mbok ombene Ya cerak lho Lah cara serak lah apa tumon penyanyi-nyanyi terus munggah mbok lho kok curiga daripada serang Nanti bakal serak kowe. Nyanyi liyane. liane mas ini mas air mata cinta Wes ya. Dangdut tok pokoknya sini deh. aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air ingin
rasanya ku minum. Orang ngomong ket mau. Orang ngomong mau-mau. Mau-maune nyapa to ora omong. Nah ingin rasanya minum ngomong ngose. Ngisin-ngisini aku. Aku wis ganti judul lagu. Lah kowe banyu tok isin. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Airnya gimana kakak? Ingin rasanya ku minum. Lah dalah. Ngomong ngono kuwi malah njaluk karo panitia ini kan Jaluk kancane panitia sing ora usah jaluk dikeki karo Pak Rukin ae Mas Samu. Lagu liyane Mas ya. nyanyi apa Nyanyi apa lho aja sing anu kok rumah saku. Basah basah basah. Jarene basah. Aku ra sida nyanyi. Nyanyi wong telu lah, Pi. Lah kene keblok lho Mas. Rene. ah Hari yang mantap. ah Kono. Yuk, nadane Mas. Kowe enek 3 tahun kowe ra iso lagu iki. Lagu apa Mas? Wis ta, meneng. vokal grup Nyanyi. Ora guyu. Suara telu. Oh telu. Sak pira to Mas? Dur kowe dur. Kowe dur. Hei. Oke. Hei. Hei. Ya, bener. Wenda ya? Ndek. Wenda. 3, 2, 1. Bener. Gak kowe apa ning bongko apa piye to kowe? Kowe iso nyanyi ora to? Ah ini buatan Mas. Masuk angin. Kowe nyanyi anu ya pop ya. Pop ya. Pop S. Pop dasmu. Pop lho. Mas Nek genre Nada Cinderella. Yuk. Cinderella aja. Yuk. lagune sapa iki Raji to Mas. Raja. Raja Lah papake jenenge Raji. Musik Yuk, kenalan. Cinderella untuk semuanya bareng-bareng masih bersama Delete. Coba. Oke semuanya. Coba. So itu mangnya. nyapa lho Lah ngono ngombe kuwi. arak ya aja kewek. Nyapa lho ngono kuwi Ciri khas Raja iki lho. raja kuwi dudu ngono kuwi Lah piye? nyapa kok Lalu goblok. Lah pas Raja pas muka. Ngono lho. kurang ngeden Kurang ngeten. Kurang ngeten. Ngeten. kurang nek Ora nek toilet cedak guri to. Ya, 1, 2, Coba. Oke semuanya yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng. Ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, sowan taman Sinto dijabule, konangan Indrajit lan Pate, Anoman ora wedi ngerti, Cinderella kancane Anoman. Elek kowe nyanyi. Lah apa enak Cinderella koncone Anoman mbrakon mbahmu apa ya? Jare lagune Raja. Ada sebuah cerita. Lah iya. Tentang Biar cerita musik. Ada ada sebuah cerita apa? cerita wayang Ramayana, Gelo. Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Kuwi Anoman obong. Sowan ta manti. Repe. Cinderella
koncone Anoman. Nyapa Cinderella katane Anoman. Lepas Anoman Ya dolan. ampun. Cinder. Ya apa, Mas? Apa iki? Kok koyo gini? Oh, koyo koyo iki reja-rejane jaman bakal tak jenenge pentol beranak. Yen tak sawang teko kene wujute kaya nanging ana sirip-siripe kaya bentuk kali. Reja-rejaning jaman tak jengakno kali. Yo, Anake sapa iki? susu suka di madu. Susu. Iya, engko tak pangane. Engko mari kono. Let iki lho, urusan iki lho. Woi, wow. Iki dagelane nyusulne ta, Mas? Ya iki papat iki. Nggih. Mangke kula inum, mangke jenengan teng ngandhap, terus mangke kula sukani nggih. Aman nggih? Siap. Pak. Matur nuwun, Pak De. Bakulan sumpil di Sumpil. Pak. Siap! Krek! Minyak. Rene goblok kan Mas. Apa, Pak? Nggih lho, engko Pak simpel engko mari dipangan kuwi biasa. Omong Sorry, Pak. Sorry, Pak. Siap! Krek! Iya lho, do mau lho. Iki lho domel lho. Heeh. Kuwi lho domel. Kemendan. Oh, kemudian Siap. telepon. Nama? Rendep. Nama? Percil. Nama? Liti. Siap mengikuti acara ini? Siap mengikuti acara ini? Siapa? Siap mengikuti acara ini? Belum siap, Pak. Siap. Siap, Ding. Agustusan iki. Gak nganggo dik. Pertanyaan. Selendem. Ya. Tes ketajaman mata. Ya. Ini apa? Pala, Pak. Percil. Siap. Ini apa? TV. Nyeliti. Siap. Ini apa? Lampu, Pak. Salah. Lampu. Salah. Terap. Bukan. Rijeng. Bukan. Salah. Lah apa, Pak? Mik. Lenti. Ini loh apa? Lagi nyapo tanganmu. Inilah. Lah ini cuma duduk rene. Manutok. Mata, Pak. Pak. Oh, kemudian ya, Mas. Kemendan nih, Mas. Selendem. Siap. Tes. Bunyi apa? Duor. Mercon, Pak. Betul. Percil. Yuk. Apa? Ban gempes. Oke. Nyeliti. Ya, Pak. Wawa. Opo iki? Wawa. Mercon, Pak. Mercon. Bukan. Ban kempes. Salah. Mercon kali ban kempes, Pak. Bukan. Apa, Pak? Udan deres. Udan terus kok wah iki lho. Lek ra percaya, udan deres kae kupingmu tutupono karo tangan. Terus, Wow. aduh aku kok gak sampai Kira-kira. segitu ya Mas mikir. Wah, tadi Apa enek udan Apa enek terus? komandan? Wow. Apa enek? Siap. Hei. Salam. Siap. Kamu ada sebenarnya kamu berani ya? Berani. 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 Coba ya. Apa, Pak? Aku lho kok kowe mangan apa? Wah, coba iki lho liyane lho kayak aku lho. Ora jelas kowe Ora ngomong. jelas apa lho, jelas kayak gini lho. Diselep. Ya. Kalau ada lontor di depan, kamu tembak berani kamu? Tembak dor. Kalau ada lontor di depan, kamu tembak. Tembak dua. Tembak dor. Aku tekok Pak Lurah ning arep mbok tembaki lho ngapo? Aku tekok Lurah lan ning arep lho mbok tembak ngapo? Kancane mau londol. Nyapok ganti lurah. Ya ora apa-apa. Siap. Hei. Aja saya. Salam. Maju depan. Tembak 6. Dor. Oke, putar. Ceplay, maju depan. Tembak play. Asik. Bet. Maju mundur. Maju mundur. Ya, kamu itu tadi kamu harus tahu. Hitungan saya. Mulai dari selem dulu. 1, 2, 3, 4, 5. kebablasan telu tok, Pak. Kamu harus bisa semuanya. Paham enggak? Siap. Paham enggak? Paham. Presiden Republik Indonesia. Bapak Prabowo. Oke, siap. Luar biasa. Wakil Presiden. Mas Gibran. Alah, bisa cepet. Sugiri ora jelas. Kowe lu ditekok. Pak Sugiri. Pak Sugiri apa? Lah apa Aku pertanyaan? ki tekok apa? Kuwi mau. Aku tekok Limas kene jenis apa kok sosok Sabar mas. Sabar. Nek 5 sih jelas ya. Halo. Wis takok wis takok dadi kowe yo dadi ora. Barisan harap dirapikan. Kalau ada yang kosong bisa maju ke depan.
Sop harap diluruskan. Solak Solak sampe sop kuwi lho. sop barang Kok kemendan ya? jamaah. Oh, kok Pasukan diambil alih orang. Alah lah. Pasukan saya ambil alih. Ayo tak ambil alih. Sabra! Caramu nyiapne kuwi lho. Aku kulino lho, melu PBB kulino. Dipedot. dipedhot. Pedot. Ah, siap. Ora ngono kuwi. Siap, Bro. Sabra! Kleru kuwi. Siap, gerak. Oh, dipedot. Pedhot. Siap! Grow! Kakean burine kakean. Gerake iki sithik Sithik ae. Oh, sithik ae. Goblok. Siap! Gerak! Lencang. Kanan! Gerak! Ya, krik. Panik karo komandan. Lah nyapa aku, Mbok? Kan saya sebagai pasukan sesuai dengan aba-aba komandan. Nek pojok separuh ae. Ojo full. Loh ini namanya setengah lengan. Lah iya, separuh wis koweri, Mas. Ojo. Ngono. Berarti separuh ae. Iya. Oh, ya. Tegap! Gerak! Istirahat di tempat! Gerak! Siap! Gerak! Nganjutu! Apa kuwi? Apa wi? Apa kuwi? Iki baris berbaris coro Jawa. Apa? Nganjutu! Apa? Tangan maju satu. Lancang depan nih, Kak. Depan, Pak. Jawa, Jawa. Ora enek to, baris berbaris Jawa. Ora nek. Apa? Terus apa kayak aku anu? Ya mbok tawamu. Aku suwi lho ora anu. Yo, sembarang kuwi bareng. Jindeng. Apa? Driji nduding. Oh ya eling dek. Ngankokit. Apa? Tangan ditekuk sedikit. Ji burung. Apa? Driji mlebu irung. Manut. Iya. Dekit dik. Apa, Pak? Diudek sedikit. Orang ngono baris berbaris kok iso ngupil. Terus jidot. Apa? Driji diudot. Jimot. Apa? Driji dimot. Paketan. Aku 5 tahun loh tadi peserta lho kuwi dhisik. Jorok kowe iki Ora jorok. ngono gila. Jidol. Basa jidol mangle. Oh sik, kuwi umpama barisan nganggo basa Jawa kuwi barisan ngececeng. Ya apa ngececeng Barisan ngececeng. Iki lho ngene lho lurus ngene iki lho. Ngececeng ya. Nah, barisan ngececeng, barisan mekek. Lah yo lho. Maju mengarep, tek. Kok rumangsaku yo tak. Iki ora apa enak.